Jeng nyadi juragan campur sari Sekar Widodo. Semoga dia jeng jengaripun saking kursi ranjang tumuju wonten sasana campur sari Sekar Widodo. Marasian ngabiyantoro anglipur para tamu undangan sami. Diajeng dawuh katimbalan Kacang Mas. Ora terlalu dikelojangan niku. Kakang Mas kok kacang. Kakang Mas diganti. Ya sampean iki ya padha wae rasah kaya ngono. Ngono. Ora usah nganggo juragan. Wis do ngerti wae bojoku ngono wis do ngerti ya Mas. Aku jane ngakoni bojo karo sampean iki isin. Isine nggon ngendi? Lah wong rupo elek kaya bebek ngene ya entuk wong ngene ya. Iku kudu disawat mboke lho. Sapa? Mboke kudu disawat. Ora denger kok ilmune sapa to? Ilmune sapa, Mas? Wong aku dhek ben guru karo Mbah Yamin kok. Ilmune ku wis pengasihan pokoke tak cakno terus. Mulane ampun dong ngingeti aku sing ayu-ayu. Mundak engko katut. Lho, golek aku. Mesti apa? Anci kudune ngono ya Mas. Wong nek apik jodone elek. Wong ngene wis tak terima-terimake lho Bu, duwe bojo sing modelen ndek ora dhuwur ora ngeten iki nggih. Lah sebab mergane napa? Sok taun 2023 Gusti Allah niku pun mboten nyiptake manungsa sing kados ngeten iki Bu. Ya nek nggih perlu apike diformalin nek ben awet. Ora ora tak terima-terima. Oh ngono nggih nggih. Sunane pun menapa kan Mas? Wono sunane wakeh. Wakeh. Oh, wontenipun gerajakan Banyuwangi. Gerajakan caping gunung sambel kuning. Heeh. Podang kuning ya ono. Kembang kangen. Heeh. Kembang rawit. Durung apa-apa wis gemrutuk ya Mas. Ora apa-apa ancene sing. Iki Bibu kok mendel wawon. Mboten ngersake napa-napa ta, Bu? Bu Lah pe omong piye wong dikemanaki. Iki bawa apa mboten Mas? Ya monggo. Ngono. Ora. Kau nape ngomong wangil? Angil le. Sebab nek kaya sapi dikemanaki saiki niku. Ora masker. Arep mangan kangilan ya. Ya nek anjene iki mengikuti protokol kesehatan. Muga-muga corona iki ya dang sirna ning gone Indonesia. Ana ndek nekne aku main ning gone ndi? Krikilan kono ya ana. Muga-muga corona jawet terus bape entuk bantuan 600 jare. Iki ya ana sing ngucap ngono. Heeh. Ya diajeng pun aturi napa diajeng? Diaturi niki wae saking Pak Wo. Nggih Pak Wo. Heeh, sing kagungan gati. Khusus kagem Pak Wo. Apa? Podang kuning. Oh, podang kuning. Heeh. Remenane Mbah Kakung iki biasane iki. Podang. Nggih Mbah Kakung nggih. Heeh. Nggih podang kuning. Iku bolongku sopir ya ngono, blante iku njaluk apa wae. Sing ndi? Nggih Mbah, Mbah Pariman Hindu. Senengane kok jenenge piyambake pun kok caping gunung. Oh. Pokoknya komplit ya Mas ya. Komplit. Sekar Widodo kok Mas. Ya. Ayo. Engko ndangdutane ya ana. Heeh, iki aja durung lanang 3000. Ning aku engko ora entuk timbalan. Ya, Cak. Aku pegel lek mangap iki lho Mas, angger mangap arep jeplak kok mbok tinggal omong terus. Jaluk trintingane sepiro? Wis ditinting terus mau. Aku bingung. Ayo Mas, aku lagi bingung loh Mas. Aku bingung. Bingung golek sapa nduk? Lah wingine ning gone pondian sakniki kok alhamdulillah ditimbali kalih Pak Wo ya Mas ya. Nggih, ora apa-apa anjene ya murah meriah awake ditimbali gak pokok rapike. Apa? Murahe. 3000 nekano semene iki. Saben dina mikir manuk. Manuke sapa? Mbah Indu. Manuke sapa iki ya? Manuke Mbah Indu. Panas-panas sok Mas. Mbah Indu manuk wis ora kuat kowe. Mikir manuk. Bu keketeng ngati
Aduh ya Mas, ya Mas. Anak sapa kok penyek ngene iki? Aku celokno Pak Wo, Mas. Pak Wo. Pak Wo. Pak Wo. Iya, kemenyek ngene ndak piye ne Pak Wo? Tak api-apikno ra keteng aku lagi kena virus, Mas. Salamu kok nglembur terus. Nora mendem Mas. Ata api katu lute semangka mau andani pun tak lalar-lalar ini Mas. Asa aman nengo mawes ora kerasan keluyuran golek sing tak sayang mabang mabang padarang gato golek nara krasa iso awan nganti wengi emah neman yang ngerti liakannya awan kleyang-kleyang tak salam menclok neng keraku kome selera tirang tak sawang katon manis hati bunga yang lakon tadi duwe nara bakal hatiku bagi manglian yang si pucang hantu terhati keberanan nara mandu san sayang tetra tak sranani sedekat kulute gedo matur suwun ye Mas ye kandane kok kesentuh aku Mas ya ora apa-apa no matur nuwun semangga katuran lenggah kang prayoga ya cak gae kelo kelo Dodo, hai. Aso awan nengo mawis ora kerasan. Bakule saluyuran anggule ising tak sayang. Mabeng motor maderangkanku tutut hati keberatan orang mata aku sangsanya dendam senani son pikat mulut tek pito koneng agawe pikir aku koneng seret ireng tak sawang menclok nang nyampan kekencangan hae hae ye Mas apa nek golek radok sepuh sithik go Mas. Gini. Angkoke ngono kok Mas. Lah ora diangkok piye wong anyene kan. Wong mau Mbak Fitri, Mbak Fitri ya kaya ngono ya Mbak ya. Oh, berarti tempone. Peh, peh arep nimbal lah ya Mas, Mas alon-alon. Kok gak tutuk dhewe. Nggih, niku nggih direngenge panjenenganipun Bapak Bakule Sapi.
Saiki pundi niku, Mas? Lah iku aduh. Panggerane sae semene gedene nek ning pasar. Eh, ngaji bapak bakulan sapi ya kenal bakulan kenal, sapi. Kenal ora kenal ya kenal kabeh pokoke aku. Ngerti kabeh nek bakulan sapi. Nggih. Nara bakal atiku bekiwa liar biar si podang kan ati keperanan nara manda ati kosan sayang dendra atas ranani sampai tolong juta kok rame nih kene. Mbak Yu, atur isih, Bo. Anjir.